Nyun sewu ngemotake prayi kuwi prayi ingkang manggah wonten ing dusun Kebon Manis sak kiwa tengenipun. Monggo ewadene yen ngantos kendaraan kula aturi ingkang ngatos satos. Lah monggo menapa-napa kedadipun kumpliti. Lha monggo. Lanjut dados. Montor balik jengkel kendaraan apa wae aja nganti padha sembrono. Jalaran nek sembrono kuwi tatahe ku nyawa. Ana teman, aja padha. Angga, kali lanjut. Aja padha iling tatahe nyawa. Layaknya manusia Lalu lintas panjenengane. Ngono wae kok lali jane titik yo ding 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 dong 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 ding dong dang dong dang dang dong dang dong dang ding dong dang ding dong dong ding ding dong ding ding wah yo seneng aku tenan kok titik yo ngene tenan kok aku ora lali kok apa lali apa terus tenan kok terus aku rene metu kok terus wis metu panjenengane ingsun kok tenan maison metu ini titikne yo bukannya suka bonang yo ngerong dong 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 dah yeah ciro lu Soko bata kurang marem aku. Apa? Mares to. Nah, coba. Ki, saiki mares repot tenan yo.